Mbak Ayu Mas Keswan Mbak Cimu dolong gak meneh ya. Wah, jan wah oleh A+ wah ya. Karang ya wektune saya nguyak gek pamundutan akeh banget ya. Monggo iki ya ana pamundutan sing lumantar WA dene mengko ora iso dipinangkane nang gara-gara mengko ndakne Mas Gading kentakan wektu le mbajutke. Heeh, saka sapa? Saka panjenengane Mbah Mika penggemarmu di Semin Gunung Kidul. Ucapan nyuwun gending yen ing tawang ana lintang yang dibawani yang nembang Mas Gading sama Mbak Lintang Kairo. Mas Gading, saya penggemar Ki Seno Nugroho dan Ki Gading Pawukir. Sekarang tiap malam tiada hari tanpa nyetel YouTube Ki Seno dan Ki Gading. Tetap semangat belajar ya Mas. Salam untuk Bu Agnes dari Mbah Miko, penggemarmu di Semin Gunung Kidul ya. Mengko dipinangkani neng goro-goro, pokoknya sing urung iso dipinangkani mengko neng goro-goro ya. Saiki dienggo lagu terakhir gandeng iki sing ngersake Ki panitia saka panjenengan bapak-bapak RT terima nunggal nyuwun Grajakan Banyuwangi ya. Iki ben dienggo ben dipinangkani Mbak Lintang, pokoknya sing piyayi saka Jawa Timur sapa Mbak Lintang karo Mbak sing arep dadi manten sapa Mbak Anting ya. Mas Gading ben munggah mengko bar iki terus mbajutke wayange terus Mas Gading ya. Ayo Mbak Lintang karo Mbak Anting rasa nganggo bawa mengko ndak suwe. Ya. Ayo di spotting nganggo orang kira Mas. Cek cek yuk. Ayo Ting. Kaya wong bingung. Ya, iki piyayi saka Jawa Timur kabeh. Rasa nganggo bawa nok panjenengan nembang Grajakan Banyuwangi. Anakku Gading ben munggah kene mengko terus mbajutke wayange. Siap. Yo, Grajakan Banyuwangi, Lintang Kairo, Anting Lambarsih monggo. Yo Mas Gading.
Nggih, sampun matur sembah nuwun. Terima Mbak kasih. Anting, Mbak Lintang. Sampun dipinangkani wau pamundhutan saking Bapak-bapak RT Trimanunggal. Nggih. Nduk, piye, Mak? Ngene ya iki gandeng lakone isih dawa banget. Ya ora pati dawa jane. Ya sedeng lah. Iya. Pas pokok iki. Neruske lakon sik karo nonton wong do budalan kae. Ya Mak, ayo tak derekke. Enjing bidal kumara saking jroning raja. Kowe ingkang pala kaswa prabusananira. Lir surya dalira. Saka ing janidi harasa madangi jagat tumungo paning sapucak ing wukir marbabang sumerat kening soroting surya megalan gunung kang kabyarsa swaranipun lir ombake samudra
Aduh. As. Oh, as. Oh. Kahang grus resumbar keterbung melindu kunjing waludo guntur ketuk Reban ngantos tumengklungen anggen kula nengga wonten jawaning pagelaran kraton Ngastina nyerantos rawuh paduka lajeng ingkang putra Cumadung dawuh punaban nadyan kula inggih Cumadung dawuh punaban oh ladalah anak Prabu Dirgamuka putra siswaku bejo kemayangan dene ditampa pasuwitanku ana ngersane Sunan Prabu Duryudana monggo sejatine aku suwita marang Sinuwun Prabu Duryudana kuwi mung tata gelar wae mung tak nggo srana nggonku bakal nyirnake sing dadi glilipku ana ing jagat iki dene sing dadi glilipku ora ana liya ya mung kethek Putih Anoman mula aku sagung bantu Prabu Duryudana dadi jagoning Kurawa nyirnake para pendha nanging aku nyuwun tumbal ya kuwi wanara sing ulese Setaya Si Anoman. Wah, mengkono, Nger. Inggih. Kula sampun dungkap lajeng keparengipun kados pundi menawan. Mula aku nganti putra siswaku ya kowe Prabu Dirgamuka. Lan kowe tak keparengake nganti wadya bolos gelar sepapan. Ayo dina iki uga tak kanthi lumarapaning Kendali Sada. Aku nedya lampah panglipunan tak colonge Anoman inggih ngestoaken dawuh yen mekaten monggo kula dherekaken
Indra ingkang puspita rum kasiliring samira nombre sekar kadung ko ngas kandanyo mawe raras ratnaning driya Duh Iwang Rama dewaku sinuwun Mandura ngantos giduh gagap gugup raosing manah kula labet rawuh paduka ingkang boten paring cecala langkung rumiyin sinuwun menawi ateging ingkang abdi pun mayangkara menika upami nandhang kalepatan lajeng patrapana pidana sinuwun jagat dewa loro Kakang Anoman tak sono aja nganti kleru ing anarka prawataning panjenengan ingsun iki kejaba mertui kawidadane Kakang Anoman nanging uga kegawa saka peteng ing rasaku kawene ngono Kakang yen kalenggane Kyai Prabu Kresna wis sawetara mendran saka Praja Ndwarawati mongko murcane Kyai Kresna ora ana tandha-tandha kandha ingkang sumendhe lulunan putes lan banon ingkang tinumpuk prasasat murcane Kyai Kresna dinumpana ing angin mula ngelingi lamun to Kyai Kresna iku ratu Sadyaningrat lan Kakang Senggana Anoman kuwi wiwit kuncung nganti gelung nggon muswita ana sandhap pepadaning pukulun Bathara Wisnu kawitan nyalira ana ing Prabu Rama Wijaya saka pandugaku mobah musing Sanghyang Sumandya Sanghyang Wisnu Bathara Kakang Anoman wis ora bakal kekilapan maneh. Kang mangkono Kakang. Mara gage tuduhna. Yen to pancen ana karya kang wigati, kang ana sambung raweti karo kahananing Jagatraya iki tumuli babarna. Aku kepengin uninga mungguh bab murcane Kyai Kresna. Hooh, bener. Bener Pak Anoman. Kok kaya prayoga banget yen Siwa Anoman enggal paring dawuh pengendikan merga sowanku sak kadang iki uga nunggal sedya karo kersane Wa Prabu Mandura. Lho. Antasena. Nunggal karep kepiye kira? Oh, Pakde. Sowan kono ngersane Pakde Anoman iki ya arep nakokke nyuruwidake ana ngendi murcane Kyai Jodipati. Merga Bapak Werkudara ki sawetara ya lunga ora pamit. Nek biasane iki lunga ora pamit ki bengine bali nek ra esuke bali. Iku ora bali ya. Ora ninggal weling kan nganti gawe bingunge keluarga Jodipati lan Ngamarta. Wah lah dalah. Lah kok iso kaya ngono iki kepiye? Wong tuamu Ndwarawati murca. Kyai Werkudara mentar saka kesatrian. Wah, lah dalah. Ora wala dalah iki wong ilang wala dalah kowe. Iki. Oh, kowe arek ngopo kowe saiki?
Meneng to kowe bar tak unek-unekke? Atos, nyontos sira atos metu. Oh, arak gelut malahan. Engko sik sabar lek gelut iki. Ngene, wah, Syawanoman. Ki kepiye saiki? Aku mung manut kowe lho. Ki teko kabeh sumene iki teko ning kowe. Teko ning Syawanoman. Dadi wis kono Purbawasisa. Waduh, lah kepiye, Gir? Lah aku kon kepiye iki, Gir? Wis kono sak karepmu. Sakarepmu le ngomong arek kepiye? Sak omong-omonganmu. Antasena ngono wae. Nanging Kakang Anoman, perkara iki aku pitaya sawutuhe marang Kakang Resi Mayangkara. Lah mula ketang mau ancer-ancer tuduhna ngendi kang padha murca iki. Duh sinuwun. Sewu lepat diagung pangeksaminipun yen saking pandugi kula jengkaripun Sinuwun Dwarawati miwah. Mentaripun kadang kula ing Jodipati Yayi Werkudara menika mbok menawi pancen wonten sambung rapetipun kaliyan ewah-ewahaning kawontenan. Krana kula menika sampun ngangge ngelmu titen wiwit jaman semanten bilih mangartinipun Sang Hyang Wisnu wonten ing jagat menika dados pangreksaning kayuanan supados jagat menika tentrem rahayu tebih saking panggiraning angkara murka. Pramila sinuwun, monggo to. Kula aturi sesarengan meminta dhateng Hyang Manon, mugi-mugi kundunipun ingkang sami jengkar ing mangke mbabar katentreman, kabagyan lan kaendahan. Ingkang mekaten monggo. Monggo kula aturi lenggas keca lan kula aturi nyerantos sawetawis kula badhe ngungak wonten jating Sumedi sinuwun. Sigra gayo gegana Sira Ramandaya Pati ana buta guncang krama bebasan namung kedhep sak kedheping nitra wis dadi sumedine Sang Begawan Mayangkara. Amaperkanang Pancandriya, Panca ilangan 5 Driya daya nuting agesang. Linantik manjing madyaning Bajra Hirawana sarwi nekuk lidah kapadalaken palenggahan rasa lunjal huswa hana usika caturwarna kang binangkasa juga kang kinarya nuting agesang mangkono. Sang Senggana Anoman Arsa anglinang sukma bawane wis sumurup ana ngendi lenggahing Sang Prabu Kresna wauda yayah nyendal tali wangsul sukma pecat saking jiwa-jiwa pecat saking raga sukma ngambah ing alam antara. Wah. Ladalah ora lida ujare wong adaplok. Bener sing dadi pangraitaku nggonku kanthi laku panglimunan iki. Aku njujuk pertapan Dali Sada. Wah, bener kethek Putih Anoman lagi semedi. Wah. Nanging lha kok ditunggu arupiahe akeh nanging mangsa padha ngertia marang aku. Ayo, mangsa padha ngertia marang aku mergo aku laku panglimunan. Aja padha alok. Tak colonge Anoman iki. Wah.
Lho. Wah, lah jagat horor sagi karo kaca Antarsasana. Iki kepiye iki? Saksuwene Kakang Anoman Semedi, wah, lah kok ngerti-ngerti ragane Kakang Anoman musna saka Pandulu. Inggih, oh. Menika kados pundi? Waduh, Kakang Anoman ical. Kira rada seru sithik iso ora ta iki? Rada seru sithik. Antasena. Antasena iki kepiye iki? Mbok menawa kowe weruh wewujudan kosek apa ya ora krasa to? Nek iki mau aku weruh wewujudan nanging mung regemeng-regemeng. Sok ketok sok ora. Wah, yen ngono ana telik Mangendrajala. Ana maling nyidra Kakang Anoman Jagi, Gatotkaca Antarja. Opyaken mumpung durung adoh oyakan bawongan sing nyolong Anoman ya tak oyake. Juangkah anggro sumbar ketar pater bumi kunjing waludo guntur ketuk lah dalah ana satriya medhoke marang aku nek dedeke ora spira mripate menteleng nyawang aku tanpa kedhep takon marang aku Raden Setyaki Raden Singa Mulangjaya kowe sapa lan prajurit saka ngendi aku tumenggung kumandang garba wadya balane Prabu Dirgamuka yen ngono cetha sesembahanmu sing wis wani nyolong dulurku ya Kakang Anoman ayo aku ora wah lah dalah yo tak kalahi pancen sing nyolong kethek putih si Anoman kuwi sesembahanku ya kuwi Begawan Sukmambara ora gelem balekke Kakang Anoman tak babati wadya balamu babu bawara apa ora minggat saka ngarep aku tebak dadamu kene marganing patimu sing lena prating alis pada garbo as
Oh. Ayo. Paksa Isan. Waduh. Mati ya. Waduh. Sandal kowe. Lut. Wah. Oh. Wut. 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 Waduh. Wut. Wah. Yo, weh. Sawi kan. Oh, Iksan ora apa-apa. Ya, mantep kok. Oh, tiar. It. Sambat. Oh. Yo, kowe. Push. Oh, tiar tenan aku. Oh. Siap. Waduh. Wah. Mat. Sian. Oh, sian. Waduh. Sian. Cocok tuh Pak dadamu. Suami gat. Ayo, join doi. Tambah lo. As. Suami gadis lagi. Mati. Oh,
Wah! Pedun. Sawa Gatotkaca bali takon sapa? Aku sapa ya aku? Temenggung Zahroni. Maduna rene. Cekelen aku. Wilah. Wut. Cadak. Wut. Sawi Antarja dasar wanita bali takon sapa? Sukmawambara, Prabu Sukmawambara. Mati we. Edian. Put. What? Sopo? Suwan. Ayo tangi yo. Wah, dalah. Ya bubar maut wadya balane. Wah, bubar maut wadya balaku kabeh padha bubar. Wah. Yo. Kose. Aku ki murung sida nyokot ping pindho. Sik pisan meneh. Siar kowe. Iki ngopo ya kowe iki? Pisan meneh. Wis semen nganggo iki wae, le cenanangan nganggo wayang iku ora masalah.
Entek sabrange. Dadi sewa. Wah, ora masalah. Umpama nek ora disewa, wah sabrang 38 tak tokke kabeh. Mudhun. Ah, kesel aku. Cocok. Cocok. Ora kok saya munggah-munggah ki arek nyeraki lintang apa ya? Rene. Endi buta benitane? Wah, adalah. Oh, ladalah. Bubar maut wadya balane putra siswaku. Ger. Prabu, anak Prabu Dirgamuka lan prajurit kabeh wae. Wis leh muda guyon, wis leh muda perang. Ayo, wong-wong kae ora perlu diayoni. Sing bakwanan wis kecekel ning tanganku. Prayoga diunduri bali ing negara Ngastina. Setyaki Gatotkaca. Setyaki Antasena, Ding. Wah, bener. Bener aturmu mau bener. Nyatane pancen ana pawongan kang wani nyidra marang Kakang Anoman. Nggih, Prabu. Wadyabala saking tanah sabrang dipun pandhegani Prabu Dirgamuka. Ngaken siswanipun Pendhita Yaksa. Antasena piye? Oh, bener, Pakde. Sing nyolong Pak Anoman ki jebul wujude pendhita buta. Jenenge Begawan Sukmambara. Nang sing dicolong kae mau mung ragane Siwa Anoman. Merga nalika semedi mau Pak Anoman nglolo sukma. Dadi kae mau sing digawa mung ragane. Yo, nanging ragane Kakang Anoman mau digawa ning ndi? Ayo cetha. Wis cetha digawa ning Ngastina. Wong kae mau ya ngaku nek Begawan Sukmambara dadi jagoning Kurawa. Wah. Yen ngono mesake ragane Kakang Anoman, baregane. Ayo ditututi menyang negara Ngastina. Antasena Setyaki. Ya ayo Pakde tak derek iki.
Durna ina panalingan ira lumacaring ratri linenggak terus jumena lole Satama wonten dawuh Kanjeng Rama mesine kowe kaget dene tak timbali lan tak kanthi kondur lan kena ngapa kowe kalenggane ora tak keparengake melu pabarisaning para Sata Kurawa ngger Satama inggih Rama kaget rasing manah putra paduka pun Swatama dene kula badhe manunggal kaliyan para Kurawa nanging teka malah dipun timbali Rama menika lajeng pun kanthi kondur wonten ing pertapan Sukalima menapa darunanipun mekaten Rama Panembahan anakku ngger Swatama ngene ya ngger lara laraning atiku ora kaya sak gedhagan iki ngger sejatinipun bapa ning negara Ngastina iki mung kepengin dandan-dandan budi pekerti supaya budayaning watak nista ringking tata jiwa titising kapitayan wong-wong Ngastina iki aja nganti kebablasen aku mung kepengin benerake ingkang luput ngencengake barang ingkang bengkong madangake kang peteng ngono wae kok ya mesana wong kang neka ingkang ngaru biru ana ingkang bebudhek banyu bening ngertining wong-wong adate mung Durna kuwi mung dielek-elek mung dadi kondang yen Durna kuwi elek mula sediaku bakal mbuktekake yen sejatine Durna kuwi apik apa maneh aku kuwi sawijining brahmana tur ya madeg dadi guru adekku kuwi pendhita dene pendhita kuwi lingganing tembung ngepen barang sing nyata lan pendhita kuwi uga dipundi lan ditata dipundi ngelmu batine ditata solah bawane mula kabeh bakal tak buktekake nanging durung paja-paja kasembatan sing dadi sediaku malah ana menungsa sing neka sipating brahmana yaksa mongko ora gathuk karo adeking kabrahmanan ora jumbuh karo adeking pendhita dheweke niate pancen arep gawe memala bakal mateni marang sepadha-padha mula ngger Satama ih punten dawuh Rama Panembahan aku baling Sukalima iki ciptaku aku wegah yen nganti Prabu Duryudana isih nampa menungsa sing neka tanpa dangka sengkan-sekan kae ih keparengipun wis ayo kowe tak jak prihatin ya ngger kowe tak jak prihatin ora sah kalenggan iki ora sah manunggal karo Kurawa keparengipun Rama Panembahan kados pundi aja semelang ngger aja semelang pokoke aja semelang sandang pangan kuwi dalane 1000 cara apa dikira yen awake dhewe metu saka negara Ngastina ki njur ora iso mangan ngono apa piye ngger Swatama kuwi anak begawanku Mbayana sing tak dama-dama sing tak dendeng kaya kendang tak gegadang besok bisa dadi tetungguling prajurit najan mung anak pendhita nanging bisa kuncara hanjayeng bawana mula nggir Raden Jawata kalenggan iki bakal nurunake kanugrahan wahyu dina iki pun bapa bakal ngisep sepining supana meminta marang panguwasaning Dewa Di Satama inggih Rama Panembahan ewang-ewang ngono ya nggir dina iki pun bapa bakal lolos sukma manjing ing alam antara ngupaya kanugrahan sakpungkurku nglinang sukma tunggunen raganipun Rama ya nggih Satama ngestuaken Rama Panembahan angler bawaning kang Sinungwati jagatnya kang kinarya momong sang begawan Durna Sigra Amurwani kang pandulu sedakep saluku juga nutupi baban Wiwaranawa sayekti bleger dumadine menungsa kadunungan baban sangang perkawis sedaya kenging menga namung sajuga ingkang datan kenging menga lamun sampun dumugi ajal kamukswanira sarwi nekuk lidah kapadalaken palenggan Rasul unjal huswa tanupus hana husika blak mati ngadeg caturwarna ingkang biningkas sajuga kang kinarenuti ngagesang ana rupa datan dinulu ana swara datan rinungu ana gandha datan rinawet ana rasa datan rinaos dasar janma kang katara katari katarimah tapa bratane
tekad buntasing karo wus mahanani panareng panitisaning gati apa kang sinedya ana kang cinipta dadi kocap arsa nglinang sukma begawan durna kaya ngendha tali wangsul sukma pecat saking jiwa pegat saking raga ngambah sonya ruri sang resi Kumbayana. Saya dalu aras Apyor lintang kangku medhap Titi sonya ratri lumrang gandaning pos pita sang dwija wara mrengeng ler swaraning matu branto manungsum sarining kembang